sepe piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wong ge umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wong ge umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wongke umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wongke umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wongke umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wongke umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Piye, Kang? Kadhe iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wongke umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane.